ramene kaya ngene nok. Iya. Yo. Kang sepisanan ora liwat awake dhewe ngaturake sugeng dalu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Duk, piye, Mak? Mapan bengi iki aku kelawan kowe sadurunge ngomong sing ngucap puji syukur nang ngarsaning Gusti Kang Maha Agung. Awit nganti bengi iki awake dhewe isih pinaringan raharja ora kurang sawiji apa isih pinaringan kabagas kasarasan, Duk. Oh ngono ya Mak. Ah. Sing sak banjure nok piye? Aku kelawan kowe ora liwat ayo bebarengan ngaturake gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Yogi panjenenganipun ingkang mengkugati. Oh karo sing duweni hajat yo Mak. Ah. Salam pakurmatan kula dumateng panjenenganipun ingkang minulya panjenenganipun Bapa Heri Purwanto kalian panjenenganipun Mbak Dwi Susanti nok. Ngono ya Mak. Ah. Sing bengi iki kepara nimbali marang awake dhewe sak rombongan. Oh, ngono. Kang supaya awake dhewe sowan atur panglip para ngarsaning para pepundhen para kadang sutresna budaya, Nduk. Oh, ngono ya Mak. Ah. Biyen lumantar panjenenganipun pepundhen kula panjenenganipun Bapak Sriadi kalian panjenenganipun Bapak Yadi, Nduk. Oh, sing nalika samono rawuh ning sudunge dhewe ya Mak. Ah. Pepundhenmu sing saka petekean kae. Oh, lah kok iso. Mbah Sriadi sing rawuh ning daleme kuwi rak ya minangka dadi eyang kakunge sing sunat. Oh, ngono ya, Mak. Ah. Mula nduk, piye ora ketang klungsu-klungsu sak bisa-bisane awake dhewe budidaya bengi iki atur panglipur mardaya nang ngarsaning para pepundhen para sepuhine sepuh. Ngono ya Mak. Awake dhewe tinimbalan kalian panjenenganipun Bapak Heri Purwanto dalah Ibu Dwi Susanti. Bengi iki ora ana liya yogi mangayu bagi anggenipun netakaken ingkang putra. Oh, adicara niki wali matul hitan. Sing dikhitanke sapa Mak? Ya kuwi adimu sing bagus dhewe. Sapa? Ya kuwi Dimas Bagus Muhammad Abrisam Putra. Kenang Muhammad Abrisam Putra. Ah, mula saka kuwi ya Nduk, tak suwun kabeh para rawuh, para tamu undangan, uga para penonton, ayo bebarengan paring idi pangestu marang putra ingkang ditetake. Muga-muga enggal-enggal waras, pulih kaya maune lan bali ning damparing pawulangan. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin. Ngono ya Mak. Ah. Muga dadiya putra ingkang soleh, dadiya putra ingkang migunani tumraping nusa bangsa lan agamane, utamane mituhu marang dawuhe wong tuwa sakloron. Ngono ya Mak. Ah. Semono uga Nduk, mugiya panjenenganipun Bapak Heri Purwanto dalah Ibu sak paripurnanipun kagungan kersa mugiya tansah manggihi raharja. Basuki tebih saking balak godha lan rencana cinaketaken dening wahyuning Gusti. Amin Allahumma. Amin amin ya robbal alamin ya Mak. Duk, piye? Bengi iki ora liwat akeh para pepundhen, para sesepuh bini sepuh, para anji sepuh ingkang nyengkuyung marang awake dhewe. Mula saka kuwi to nok ora liwat awake dhewe ngaturake salam taklim kunjuk dumateng para sesepuh bini sepuh. Utaminipun ingkang asta songsong agung wonten ing tlatah desa Kedung Cina kene. Oh, sapa Mak? Ya kuwi kang sepisanan ora liwat taklim kula katur dumateng panjenipun Bapak Petinggi dalah sak setapipun ngaturaken gunging panon awit sedaya pangestunipun sarta ijine pentas bengi iki saengga bisa digelar mayangan. Muga-muga nganti wusananing adicara ora ana alangan sawiji apa ya nok. Oh, ngono ya Mak. Kejaba saka kuwi ora liwat taklime dhewe katur dumateng para sepuh bini sepuh, sesepuh agami, sesepuh lingkungan, Pak RT, Pak RW. Oh, ngono ya Mak. Pangabekti kula katur, taklim kula katur, mugiya tansah kersa paring pangestu marang awake dhewe. Oh, ngono. Lumeberipun dumateng para kadang sutresna budaya kang mapan ana ing tlatah Kedung Cina kene. Ngono ya Mak. Kejaba saka kuwi ora liwat awake dhewe ngaturake sugeng rawuh saha sugeng dalu dumateng para pandemen-pandemen waringgit purwa. Oh, penggemar wayang kulit.
sing saka tlatah Bundo, sing saka tlatah Karanggundang, sing saka tlatah Putat Manding, sing saka tlatah Petekian, sing saka tlatah Bandengan, keluarga besar Sirela sawahe dhewe ngaturake gunging panuwun. Oh ngono ya, maah. Ora liwat uga katur talim kula dumateng para pepundhen kula ingkang saking tlatah Sukodono. Oh saka sing Sukodono ya wis rawuh. Pepundhenmu panjenenganipun Bapa Sonono. Oh pepundhenmu sing saka Sukodono wis rawuh. Ah, ngaturake gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan boten kata lumpen ingkang saking paguyuban Gromas Tuti. Ingkang saking tlatah Bundu gi sugeng rawuh papan demen penggemar wayang ya mak. Ya penggemar sinden barang kok nok. Za. Uga sing saka tlatah Karanggundang Tawar Bapak Gedhe Karyanto ya wis rawuh. Eh ngono. Sing saka tlatah Guyangan Pak Eko ya wis rawuh. Bengi iki komplit-plit ya mak. Ora liwat kang mapan saka tlatah Bandengan Jung Tumpuk kabeh wae nduk. Sapa? Panjenipun Mas Ndori mbok menika para wis rawuh Kang Mas Sambok barang. Oh ngono. Oh, piye ora usah kakian sing dironce bengi iki saya wengi awake dhewe kapure kang supaya ngaturaken panglipur Wardaya ya kuwi lumantar gegendingan lelagon. Oh ngono. Bengi iki memang pentas lain daripada yang lain ya pancen dasare Pak Heri Purwanto kan pun ibu kuwi priyayine ya blater maliter nduk grapiak semana. Ngono ya maah. Katitik dasare wayangan bengi iki digelar gedenan kok nduk nganggo kelir utawa pelampang sing dawane 10 meter panggunge 10 meter iso sindene ana 5 wah iso mak komplit yo mak bengi iki awake dhewe sowan sak rombongan uga diderekake keluarga besar Karawitan juga laras. Oh rombongan saka ngomah uga disengkuyung sing makarya sarengan dalu menika kalian Java Audio Sound System. Oh JV Audio maah. Kang bengi iki marasuwan ana ing tlatah Kedung Cina mbok menawa ana kurang luwih ana lepat lupute awake dhewe nyuwun lumunturing samudra pangaksama. Oh iya. Ayo saiki sabanjure sadurunge nepungake sindene iki arep ngaturake gending sing nyemek-nyemek luwih dhisik katur dumateng pepundhen kula ingkang saking Petekian panjenenganipun Mbah Sriyadi kalian Bapak Yadi mboten kata lempen panjenenganipun Bapak Sone kang saking Sukodono. Apa sing diaturake gending wajib apa mak yo wijineman ular kambang dibabaske ning pangkur palaran cakepane Nimas Ratu Kalinyamat. Oh ngono. Cocok ya mak. Mula saka kuwi iki njuk swarane sapa sinden limo iki ya priyayine yo semok-semok ayu-ayu yo mak pilihane Mbah Sriyadi ki nek ra ayu jare kon mbak lho ngono yo ngirah pantes ditepungke sing saka pinggir dhewe kae sing pinggir dhewe kae Mbak Linda Popi kuwi sing mijil saka tlatah Kecamatan Bang Sri. Mbak Linda Popi sing nomor loro saka pinggir kae Mbak Sri Nong utawa Mbak Sri Mukti. Lah kok Mbak Sri Nong? Sri Nong ki Sri bathuke Nonong. Mula ki tak sawang saka kaduan ki bathuk apa klopo genjah. Ngono. Kuwi sing saka kecamatan Mbuh Wirawiri no. Terus sing nomor telu saka pinggir priyayine cilik kaya lombok jemprit. Kuwi adiku wadon sing saka ya kuwi Kadipaten Grobogan Purwodadi. Nimas Ayu Woro Niken. Oh, Niken ki kuwi priyayine. Ayu ya mak, ayu cilik terus sih prawan. Dah. Saiki sing nomor loro saka kidul. Sapa kuwi? Nimas Ayu Lina Safitri. Oh, iki sing kondang lagi viral sinden iki Lina iki ya mak. Heeh. Kuwi sing saka Mbang Sriga. Za. Sing pinggirmu kaya aku mblegenet kaya dream tugelan iki sapa? Ki gawan saka ngomah gawan kotak, Nduk. Eh, ngono.
Mula ular kambang bengi iki aku nyuwun suarane Mbak Sri Mukti luwih dhisik. Iki pesan saka pesenan saka Mbak Sri Abdi kudu diaturake jineman ular kambang luwih dhisik. Oh iya pancene Mbak Sri Mukti iki dasare uler iki uler. Uler apa? Uler keket. Lah kok uler keket? Uler keket iki uler klimis dawu tur gedhe, Mak. Kuwi ulere Mbak Sri. Heeh, mula kira-kira cocok nek nembang ular kambang. Weh, ngono ya. Ya ndang diaturake kutur dumateng para sepuhine sepuh. Mugia kersa anampi. Ngiras mantes monggo cegah wungon sinareng kami dangetaken jinengan ular kambang sumangga. Yuk dikeploki lho. Aja tinggal tata kawan budi utama yen digagas sing tuwa urip mung sedina. Ya mak, penak nenek kendang iki dikencengi sithik. Iya. Ya.
ya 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 yo. Raja sing sayo sing rupo kuping panuwun ingkang tanpa upama menika sampun kaaturaken jineman ular kambang kunjuk dhumateng para sepuh pini sepuh utaminipun pundhen kula Mbah Sriyanti Bapak Gedhe Yadi Bapak Sonono ngono ora kata lompen uga awake dhewe ngaturaken sugeng rawuh dhumateng pandemen waringkit purwa ingkang saking tlatah Kawak saking tlatah Slagi uga sapa kuwi mak ya kuwi Mbah Duru Kunci sing dikersakake mengko sambel kemangi uga ora liwat ngaturake sugeng rawuh Mbah Wandi ingkang saking tlatah Slagina. Bengi iki komplit ya Mak. Uga panjenenganipun Pak Muslimin Rohim aku mawuh ya wis teko. Wis rawuh uga. Wis bengi iki ngiras pantes ora liwat didukung kanca-kanca sirela sing saka Bandengan wis kebak. Ya uga para kadang-kadang sing ning mburi panggung ya akeh kok Mak. Ora liwat kadang kula Mas Heri sing saka Bandengan Jung Tumpuk. Ga sugeng dalu ya Mak. Sugeng rawo. Ora liwat panjenenganipun Mbah Jamoh sing saka Kedung Sina kene dhewe. Mbah Jamoh. Heeh, iki mau ya wis tulit-tulit ning ngarepku kono. Ya. Nduk, piye? Iki mau ular kambang wis diaturake ya muga-muga bisa tinampi kanthi lega legawaning penggalih wonten ngarsanipun para sepuh bini sepuh. Ngono. Ora liwat talim kula katur dumateng Pak Mudin. Pak Bayan. Wah ya wis kepara rawuh mau. Sawise nglaras karo suarane Mbak Sri Mukti, saiki ngaturake coba sepisan meneh sing nyemek-nyemek. Kanggo mat-matan dhisik. Sadurunge campur sarinan kok ya Mak. Aja kuwatir bab campur sari mengko bisa diaturke kabeh sak mepleke nok. Ngono. Perkala lakon ora rampung jam 3 kudu dirampungake jam 8 esuk. Iya. Pokoke sak enteke solar ya Mak. Nek solare durung entek aja dirampungi ngono wae. Iya. Saiki playu ning Purwodadi. Ning Grogrobogan. Cek niken kang supaya bawa kok bawa apa nak ngaturke ya kuwi sinom nyamat sinom nyamat kejaba saka kuwi panjenenganipun Pak Suratno Pak Ratno sing saka Bandengan go ngaturake sugeng rawuh sing dikersake ya kuwi lagune Podang Kuning ya aja mengko diaturke ayo Dik niken niken yang supaya ngaturake sinom nyamat kuwi dhisik. Sinom nyamat. Coba kaya ngapa? Priayine cilik suarane kaya apa? Ya yo coba diaturke, Dik. Monggo. Nah.
kadang-kadang pradonga saka yoga laras ki tetep senggakan rame. Pokoke paguyuban ki yoga laras iki lagi buing ning Jepara nak. Iya. Monggo dipidhangetke sinom nyamat sinambi ngunjuk kopi kang ginastel. Ginastel ki apa? Legi panas tur kentel. Hah, coba diserutup ya, Mak. Woi ngaren kuwi kolang-kaling mula wong urip kuwi kudu tansah eling karo sing peparing eling sing gawe urip sebab paribasane wong urip ning alam donya iki mung mampir ngombe no tegese mung sedelok mula gunakno uripmu kuwi kanthi saapi-apike ya kuwi kanthi nindakake sekabeng perintahe lan ngedohi sekabeng larangane. Ngono ya maah ya monggo bacutke nduk. Sopo kira-kira neng selagi ki kaduan neng dalam Mbah Wandi kaduan no zong kira-kira neng kene ki mampir okeh pepunden kene gampang. Oh iya mampir neng dalam Pak Ratno bantengan dia kena. Oh iya ya no Sardi sing saka petekian ki kaya ngono kuwi mau mak piye nduk mlaku dhisik ora ngenteni digawe becik kudu niteni. Oh pancen bener kok nduk pitutur becik iki kudu digugu lan ditiru. Lah kok ngono mlaku dhisik ora ngenteni digawe becik kudu niteni tegese iki wong kene tau digawe becik dening liyan balese kudu kabecikan no. Oh ngono ya mak aja nganti diberi air susu balesi air tuba yojo. Oh ngono ayo Ken ayo
kowe kok kanken kanken. Ayo terus nondo. Soko sinom nyamat nenging suwuke kurang gayeng no suwuke kurang gayeng digarap digarap piye mak digarap Pak Bambang Pak Bambang Pak Bambang tuku gedang gedange tugel tugel ceblok ceblok ya dibareni soko tak alem yo jiro lu tak awemmu Dewi sapa mau rak kompak. Ewange ceblok kok mburi lagi lok-lok. Putune sakiran. Apik. Ya, iki suwe garapan, heeh. Iki mau sing dipungkasi karo si kucing iramane koplo jaipong campur sari. Ngono. Pisan ditanjake no. Apa ben jumeneng? Sinden 5 bin ngadeg. Ayo disepoti 3/4. Heeh. Ayo 3/4. Dados, yoga laras. Ipot, ipot. Kopi kali ini yang punya batuk nono batuk isa lapangan Bang Sri Duh Sri malam kali ini menggeber untuk wilayah Kedung Cino yang berbahagia kembali kita ke wilayah Purwodadi Grobogan satu ini sinden yang centil yang mungil siapa dia kalau bukan Niken Syafitri eh.
Setelah dari Purwodadi kembali ke Bumi Kartini, yang berikut ini ada Lina bukan Panduwinata. Yang berikutnya babone ini sinden berbobot, bobotnya lebih dari 85 kg. Sinta Aulia Java Audio Sound System juga laras Epo bersama Serilos Rumah Studi. Malam kali yuk bergoyang, diawali dengan satu bawang pade, Bojolemu, Blitar, Joko Melara, berdenang bersama Campur Sari Yoga Laras. Thank you.
posisi berdiri dulu. Kali ini opo mak, saiki ayo eling karo sing gawe urip selawatan bebarengan lewat satu tembang kunci swarga digarap tumbuhi gamelane. Ayo. Spesial untuk kanca-kanca Sirelos juga dari keluarga besar Cepogo Segung Galuh Segung Rawuh. Becek ngamale lan becek ngamale wikala urip ana donyane yo kalas epo Yeah.
iki iki ben swasanane iki ya kendho ya kenceng. Oh ngono ya mak. Nek kendho terus ku ya ora kepenak, mundak ngantuk umpama kenceng terus uga ora kepenak. Ya kamu barang iki kudune sak madyane ya mak. Sing baku bengi iki bisa minangkani atur pamrutan saka ingkang mengkugati lumebere dumateng para rawuh. Wah ya saya bengi saya akeh sing padha rawuh. Sing saka tlatah Ambang Sri uga Cak Kancil lan sak kadang uga sugeng rawuh. Ya bola-bali keluarga besar Sirelos wis ngumpul ning tengen panggung kabeh. Silakan berjoget tapi jaga ketertiban. Wah kuwi sing mesti. Uga pepunden kula ingkang saking tlatah Embantengan Bapak Ratno iki mau wis kepareng ngersake lagon Podhang Kuning. Oh Podhang Kuning ya mak. Uga ora liwat kadang-kadang kula ingkang saking ngemplak Jepara ga wis padha rawuh. Wah iso. Wayangan bengi iki ditunggoni para pepunden kabeh. Wah iso. Uga iki mau ana sing ngersake ya kuwi Jambu Alas. Oh Jambu Alas. Terus Mas Narto Cepogo. Oh iya gua ngaturaken sugeng dalu. Uga sing ngersaki lumantar SMS ngaturake gunging panuwun lan kula suwun kanthi sanget nyebar godhong koro waton sabar sawetara. Oh iya sak bisa-bisane awake dhewe wingi budi daya kang ampriye bisa adil anggone dundum lagon. Oh ngono ya mak. Ayo saiki ngaturake sawise gending lagon campur sari. Iki ngaturake gending sing karmane para pandemen gending-gending besan. Oh gending Tayub. Kepara pakare Tayub bengi iki ya wis rawuh saka MC Tayub panjenenganipun Bapak Gedhe Sutir sing saka tlatah Tubanan wis rawuh. Ado-ado saka wilayah PLTU tekan Bandengan kene tekan Gedung Cina ya mak. Kadang-kadang kula Sirelos, kadang-kadang Gromas Tuti. Pemirsa sampun keparang rawuh Mas Baskoro sak kadang Kang Menir Bapak Gedhe Karyanto tuwa pepunden kula ingkang saking Sukodono panjenenganipun Bapak Solno Pak Sardi Bapak Sriadi komplit ingkang saking Petikian para pepunden kula sugeng dalu. Oh iya sing duweni wilayah aja lali nok sapa Mbah Moh. Kok Mbah Moh Mbah Jamoh. Oh ngono. Pamudutane mengko bisa diaturake ning mung bae. Apa? Ayo iki ngaturake gending Tayub luwi dhisik. Ngaturake gending Tayub kanggo beksan golek ya mak. Iki ngaturke Tayub sing cara kuna luwi dhisik. Apa? Puspawarna jaran da. Dawuh. Puspawarna jaran da. Wazah. Ayo diaturake jaran dawuh diwiti saka gending Puspawarna Tayub Banjo. Kadang-kadang kula ingkang saking tlatah Arsak, wah iya ngaturaken sugeng dalu. Sate. Monggo-monggo ingkang sampun nampi sampur. Kula aturi jengkar saking papan palenggantung tuju wonten sasana gurangan beksan. Kagem Mbah Wanti ingkang saking tlatah Selagi, sampuripun monggo dipun asta, Pak. Ingkang sampun dereng pikantuk gandengan monggo kula aturi pados gandenganipun piyambak-piyambak. Bye.
Monggo Mbah Wati mubeng Mbah. Gending tayub gendinge puspa warna jaran dawuk lho ya de lho ya puspa warna jaran dawuk ora liwat awake dhewe ngaturake sugeng rawuh sugeng pinaraan kanthi mardika mardikaning penggalih katur dhumateng pundhen kula panjenenganipun bapa petinggi gedung Cina sugeng pinaraan sinambi hang laras gending-gending kula ingkang kula aturaken. Ki mau puspa warna ya, Cok. Ki ben supaya gayeng suwe ora ketemu karo Sri Mukti. Ben Sri nembang meneh, Cok. Coba gawekno gending sing kuno meneh. Gendinge ben kuno-kuno. Pun kenal kali kula napa dereng? Eh? Pun kenang kali kula napa dereng, Cok? Dereng. Kenalan nggih? Nami kula Breksa Gung Rine Kojalma. Napa, Cok? Mbah Mo. Mbah Mo dengkulmu mlocot. Breksa Gung Rine Kojalma, Breksa ki kayu, Gung ki gedhe. Jalma kuwi menu. No. Ya Allah, menungso kok menuno. Lho, mas aku menuno. Mula aku digawe direka menungso kaya mangkene iki jenengku Go Gombal. Ya Allah. Golek ya kok gombal iki. Mula wong nonton wayang kuwi golek ana inti sarining lakon. Sing elek padha dibuak, sing apik padha dibu. Buntel. Ya bener iki bener. Yuk gawekno angkleng gojok paru-paru to, ditayupi ben ndegleng, Mbah. Wandi. Ayo coba kaya ngapa? Tayup kuno to. Ayo menir, sampure dinggo.
Monggo Pak Di. Pak Dikari Tayub karo Mbah Wandi. Monggo Mbah Wandi. Mbah Duru Kunci sugeng rawuh Mbah. Saking kawakan. Yo. Sardikan saking petikan monggo Mbah. Yeah.
tayub ini gending kuno ini pancen dijogeti ya kepenak, dirungokke ya kepenak no. Wah iya tenan angkeleng paru-paru. Wah iya iki uga ngaturake sugeng rawuh adik wadon sing wis teko tekan kene. Sopo ku ya pesinden sopo Yani ya wis tekan kene. Oh ngono. Ya engko munggah ning sasana ben supaya nyumbang lagu no. Iya. Sawise gending tayub iki mau loro wis diaturke. Ah. Akeh pamundutan kang padha teko iki sing dikintun lumantar WA. Ana sing ngersake tembang pepeling saka Mas Harmoko. Oh. Iya. Yang punya hajat malam ini ngersake pepeling. Wah, iya pepeling. Iki diwiwiti saka bawa dandang gula ya kena. Heeh. Uga kanca-kanca sirelos akeh sing ngersake mencari alasan. Iya, terus ana pamundutan bisane mung nyawang. Nah, terus Heri iki mau ngersake lali janjine. Iya. Bojo loro. Terus Dewa Tresna iki Pak Muslimin ya wis teko ya engko disarirani. Ayo saiki minangkani keluarga besar ingkang mengku gati ngaturake ya kuwi pepeling. Oh, pepeling. Diwiwiti saka pepeling dhisik apa ngaturake sesideman. Oh, sesideman dhisik. Bubar sesideman mengko.